Delok crossfit bro, ketar iki. Hitung bro. Jal cul por iki. Cul wis. Jarak ditonton malah ora cul sih. Mandan maju bro, ben keton culek. Kene bro, mandan maju. Mandan maju kene bro, ben keton beradet. Semrintil apa ora, Jal. Motore. Hitung. Cici. Ora. Wah, mikir. Yo. Cul pora. Yo, cul. Cici. Ora. Dulu. Iki ora cul sih. Ini malah selak semutan gile enggakne. Ana drone birang bro mabur bro kae. Arep cul pora. Yo. Her. Hitung. Berhitung mulai, bro. Iki ora cul lah. Yo, ciro luar weh. Mangkat. Merindil, bro, kayak jaran. Ora umum. Itu mana, bro? Jonglo jumping ya. Oh, ora umum. Siapa sih menang? Enak dewek. Gel, woi. Ora umum. Ini tak some men keton. Nanti mau ngarep dewek. Ayo, ingat. Ora umum. Kayak kuda galap kok. Woi. Di keton be. Ye, nomor 3. Oh, mantul. Oh. Ge. Wah. Finish. Jumping. Nomor loro. Telu. 4. 5. 6. Itu. Piro sih? Waduh. Maning. Wah. Sore mau sih. Orang Padang. Cobetan ono. Itu bro, sore nonton video. Nonton borak. Oi. Ngono weh. Rampung. Bubut sore.
Gamping kok kayak jaran galap. Rampung bro, ngusik esok. Tak ora kelalen turu tapi esok mesti turunin batang sih. Orang nanti digugah. Orang tangi karepet dewek orang nanti digugah bro. Kerucuk banyu repet pure. Kemelem. Jos, ora coy, mah. Wes, mau esuk maning sore, atus-atus ngono.